Panas-panas rek ngombe es seger. Alhamdulillah rabbil alamin wa bi nasta'in wa wassalatu wassalamu mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Mampir gila, mampir enggak apa. Tambah ganteng ya, Rek. Sing gak ketemu. Lah iya. Sik yo. Ono kancaku ae. Iya. Waalaikumsalam. Iku Surabaya, Mang. Ah, pun Surabaya marani corona ta. Lungguh sik, lungguh sik. Lungguh sik. Ngono sih, jamu. Iya tambah ganteng ya. Tambang ganteng masuk cek ambiar ae. Cek ngendeng perkara cinta. OKS awak dewan ngene, laki ngene, Wis ngene ta. ngene. Kuku Bima. Wis ngene urung. Waduh ngawal ae. Ngombene mek situ ta. Kan juga jangan-jangan. Kan juga apa-apa iki. Ada nek ngombene. Ojo ta? Lah, dijaluk ngombe gak oleh. Lu dhewe ngono. Olah titik ae. Mau. Mau Jadi- Mau kok. Lu dhewe ta? Wah, ngomong cek. ngono ya. Tuwa sole kulung gue Mas. Kancane-kancane? Selera kok ngene wis meneh gak gembel kon aku. Ku 1000 gak gelem tuku. Iki ra ngetel welek medhit wis. Lu dhewe sih. Ditenono wong. Awas kok kanca. Wong 1000 gak gelem tuku kenemen. Ditenono kon. Matimu aku takbiran. Apa nih? Bos, ngrasakno arek-arek iki. Oh, porado. Malah kene ke bawah aja teh. Lah yo, es jaluk titik gak oleh-oleh temen. Iya. Emang lek peduk dikepuk ya. Tak dipencil ae. Bareng aku. Lani ngombe kate go mati ya. Dah yo. Mari Mas lho dijaluk ae gak oleh. Sampai mati aja di kobrang lemah. Penterno kali ya lah wis. Menilai aku tuku mari masak keprukne jedok. Kapten aku. Jenenge gak mbok jenenge arek situ. Dah yo. Bapakne prosoku yo gak ngono lho. Ya mbok jenenge paling gembulane paling. Gembulan Itu so- demit paling arek iku. Iya, kakan dekem nok di sore barongan dulu. Iya, mbok. Karena bapaknya yang gue jadi kandang bapaknya bareng. Iya. Golek patuk ngono dikandani bapakne. Ah iya. Tak dawuhane kok bapakne. Kok iso malah kene gak umum. Gak umume wong. Kita bapaknya sih. Oh iya, tak sapa nih ketawa ora lu. Iya. Ngadep ya. Kenapa, Dek? Iku mah lho, ya apa anake wedi. Kan sing penak iku mau. Sik. Napa? Anakku Nah, napa? anak pean ku lho, mbok yo iku apa? Ojo boy turu yo ojo mlegi lek mbek kancane ku. Mosok es mari Mas dijaluk titik gak oleh. Lho mosok gak oleh, Rek? Gak oleh, gara alar regane piro sih es mari Mas gara mati kate digoglok kuburan ngono. Lah iya, meneh mbane gak oleh ngono ya. Mati aja depan nang lemah. Kinterno Iya. kali ya gak apa-apa mesti sisa. Ini iki lho sing isin yo sapa lek gak bapakne ya. Heeh. Mangene aku iki mek ngandani lek petuk ben kandhani ta. Mosok arek-arek sampe gregeten kan gelem anak ben dipencil. Heeh. Terus ngawendeng moro-moro bludrek ngono. Ya aja, Rek. Ya engko tak kandhane areke ya. Heeh. Ya apa penake? Ya apa jenenge arek jek cilik. Kaya ngono ae. Engko lek kok pencil sakno areke, gak duwe kanca wis ireng cilik. Gak duwe kanca ya apa? Oh ya aja ngono ta, ngono ireng-ireng ya netes bapak. Ya engko kan kandhani. Cek gak iku cek gak mlegi maneh cek loman. Ya Dek, engko tak kandhanane. Ya suwun lho infone ya. Ya sepurane lah anakku koyo ngono. Maklum jek cilik. Engko tak kandhanane. Ya mun ya wonten mawon. Nggih, nggih makan dari mawon. Larene coba dipencil kancane. Oh, ya lalu tak mulai sih tak kandhanane areke ya. Nggih. Nggih. Jalan,
Api ya. Are wae lewat dewe api. Oh, bocah kandang kon iki. Bapakne ngomong diwasno ta? Apa ya nae? Apa sih, Pak? Bapakne ngomong kok apa dideteke. Banting apa iki engko? Apa sih? Sini bapakne ae ngono iki. Apa? Ono ae wangi njaluk es iku dikai ta. Lara nek njaluk ana arek. Kagem tuku dhewe. Dadi arek mbok sing luman. Bapakne di tengah dalan di ndek arek mang lho. Sini ae. Oh, berarti kudu loman. Iya. Ono arek njaluk dikekno. Ono wong butuh ditolong. Kudu Jawa ya. Iya sih rek, wong Jawa ae. Wes, bapak tak. Dolen sik. Kowe kudu sing loman. Nggih. Iling-ilingan pesane bapak. Nggih. Jo sini bapak mana kon? Nggih. Apa nih? Salim sik. Apa nih ta? Cak, ndelok Cak. Apa sih kon iki? Ndelok. Ndelok kok. Salah kon dulu. Wedi deh. Ndelok. Ya, Sis, lapo? Iki lho. Ngroy-ngroy apa? Kenang gak menggenetian nek. Aku ndelok. Tak. Lek duit aku kono genetian. Kon kenang kon. Ndelok aku kulinan blas. Wis ta. Aku cek. Aku kalah ana kuwi kok lamban. Wis ta. Ndelok. Oh iya, aku eling. Bapak mang pesen sing luman. Sing Jawa mek kanca. Oh iya, sik. Aja ngono. Iki lho ono HP. Mane bapak iki, HP. Gak apa-apa ta temen ta. Gak apa-apa, HP ne kok. Iki soalnya habis itu aku yo royokan nek. Ini belum, men. Kayak ikon. Wes, joroyan yo di sekarang. Ya, aku balik sih yo. Pun aku. Alhamdulillah. Iso ngelakoni apa sing jare bapak ngomong mah. Bersyukur aku. Sudah maju. Aku kok mundur. Weh. Mandoko sik. Kamot. Apa, wes? Pada cilik kayak gocengan wong telu iku lho. Kau orang gerang pisan. Ora dodok ora. Ya ya sakno sing nyetir, kono tok mundur. Roto aku nang motor. Coba kone. Aku lombokku moco. Terus. Aduh, kon roto aku. Apa perlu temen isor kok? Oh, yo sapa yang ngarani roto munggah iku yo. Api lek darah temu gae. Oh. Kene sik. Oh. Brene. Lapo? Ngene lho. Yo apa perkara arek iki? Ora iso nakon lombo motor iki roto to aku. Karena sing nyetir eswana keloloran dodone kena tetir. Awak mencari kemajuan awakmu. Awake ora mundur. Bokongmu kegede. Kalau rame. Jadi ya apa kok jangan gerak, kok jangan telu wae. Bukan peda ya, Mas. Pada masih itu aku mau Mas. Iya. Berarti butuh peda mana? Nggih. Iya sih. Ya arek mbok sing luman. Bapakne di tengah dalan di ndek arek mang lho. Sini ae ngono. Oh, berarti kudu loman. Iya. Ono wong butuh ditolong. Ono arek njaluk dikekno. Kudu Jawa ya. Iya sih rek, wong Jawa ae. Ada nanti sih mang. Delok poli. Delok poli. Lho, peda iki gawane. Ono kontake gitu. Gak apa.
temen tas. Temen STN BPKB nak jero segawon gak apa. Iki nyelang apa DKI? Aku wis ikhlas lahir batin aku. Segawon Temen ah. los, segawon. Ya wis. Ayo, Suwun lho, Es. Ayo, yo. ya ayo. BPKB STN kan nang jero. Alhamdulillah iso nglakoni omongane bapak sing mang pesen. Enteng. Kuwe wong aruko amiran aku renario madatsu atsunoi tujuh merah jangan sampai lolos siwa lagunya baru om cerewet uwono nuweni kasetnya udah beredar om sama cuma Ngomong anak nangis saya, kipas gak kena. Haredang bisa nih awak ini. Haredang, panas, panas, panas. Sopor ono rezeki iki mlaku-mlaku. Cak, tahu ya? Orang pengen masih ada Cak. Menopo to? Cerita nang aku, sampe aku sok nulung. Menopo? Nang omah anakku loro, Cak. Terus Kena kipas nang omah. Sambatan haredang kan nang omah sumu. Oh, kena kipas. sik. Foto ditolong. Secak pantani kene yo. Ya le. Wis. Ya api iki kena. Lo Jak, jangan api Jak. Cek kena ya Jak. Selang gak apa-apa lagi. Wis pen gowo gak apa di anak pen sakno anak pene. Lockdown nyambut gawe yon kalau kena mbaknu sik pen gowo. Temen lah ya mani iki. Iya cak pen gowo gak apa-apa kok. Matur suwun ya, Nak. Iya. Matur suwun sanget lho, Nak. Puncak om kalau sinten mawon ngoten. Ketulungan anak kula niki kan nggih. Nggih Cak. Pen gowo. Aku mulai ya. Enggak dipresakno anake. Nggih, matur suwun nggih. Nggih Cak. Lah, pangeran iki ono ae jeneng. Sing penting loman. Barang-barang bapak tak kayakno kabeh. Loman ini. Gowo. Loro ambek ngenteni dagangan sepeda payu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh. Nanti pada mana? Dadah. Dagangan loro, Mang. Oh pedamang ta? Iya. Pakai no uang. Tuh alah anak. Jelas ya. Iya oh lah ngono. Cek lo gosek kan. Bawa kena. Coba kipas mana? Kipas. Kipas yo. Pakai no uang. Lo anak. HP nih bapak Pak. Berapa saja? HP. Iya, bapak kata belum dagangan kan sama lo, kalau no wong WA. Ya tak kena uang pisan. Kok main kabeh sini anak. Aku yo nglakoni apa untuk omongan sampean Pak. Jare sing penting loman. Masih loman yo gak kabeh sini, apa kakak somang. Kamu pada dagangan. Tapi nek bapak yo kan boleh duwe. Kipas kon boleh turu. Kipas sama apa? Bapak sing dipasi. Benjo. Gak omah masih sama kau main apa? Rencana. Anak koplak ini.
Lah bapak mau ngomong sing loman. Masih loman ya gak dimeno kabeh. Loman yo loman panganan. Gak sepeda kok meno. Barang-barang gak kok meno. Lah ngene cewek duwe apa? Duwe Iya, gak duwe apa-apa. ndek gawe. Oh, ya Allah, anak siji kadang-kadang wangel. Ngono gandeng temen ngono iku wis. Pokoknya loman. Sekarang kok iku wis. Malah lu ora sono kono. Nah, Kompor diselang. selak sapa maneh? Ndek gawe wong kono. Oh, ya Allah. Sekolahnya bapak ambil ngono. Nambah yai. Yo, sekarangmu. Goblok. Saiki muring-muring. Mang jare sing loman, duwe apa-apa kudu ngekeki, kudu kekno. Wis, mbuh. Oh, ya Allah, duwe anak situ koplak. Wis kalau sepeda, kalau HP. Kalau kipas yo gak ono. Aku urip iki serba salah. Walah. Sembarang tak kekno delokno. Lah tak kekno delokno medhi. Jarene sing penting loman.